Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo werku Dara. Ning endi papane wong neter katigdayan alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk werku Dara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye iki? Ayo. Wuki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem e, Tru? Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe werku Dara. Aku bola dewa yang gawa alu gara ya. Kula ora trimo. Wah, saya mabang nggih kuping. Kula trimo kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek terus dewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Terus ora mlayu tak deplok dasmu. Iwang Murbeng ngrat mugi ngayomono marang Proje Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dorowati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Dorowati sesembahan kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mengistung kula wayah tur jagat. Nggih, Yayi. Sakalang kong bombong raos manipun ing Raka Indrawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Madeka Yayi sampun kula tampi akarya bombong. Birawaning manipun ing Raka Indrawati. Namung kosok wangsulipun kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Ndarawati kawlono nokon meninggi Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pismanipun ingkang Raka Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Proje Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana Koko Prabu Baladewa. Sarawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datulaya Proje Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasesaning Bathara Wayahtura jagat Patik Indra Jala Dewaku. Yayi. Tan sami nanging kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura manggih widodo niskala durga mendhak kala sirna namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Puntadewa kula pun dicundhaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Mandura, Yayi Prabu. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang Raka ing Mandura, wonten ing Proje Ngamarta dinten sak mangke menika. Yayi Prabu Puntadewa. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang ora kudu royo. Tak tampa siadi atur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat Kresna kakangku. Ora liwat prayoga nunggon welenggah. Iya, werku Dara kaya wis ora kurang kepenak. Praptaningipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dine bule kakangku? Aku ngaturake basaku katuru, bule kakangku. Werku Dara kadangipun Kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun Kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Lha pun dicundhaka panglingga murda. Amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah.
Arjuna ya wis kurang-kurang kepenak. Ya Janaka. Kaya wis prayoga penaptanipun Kakang ing Datul ya Brajeng Amarta. Kok ora Prabu kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Kok Prabu kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun Kakang tampan ana. Nek kula sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi andadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Dorowati bilere kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing praja Ngamarta saestu ingkang rayine diangrakit Rata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Dorowati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda yayi nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka ing Dorowati namung semantena kula suwun tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten sak terpipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Dorowati. Krana menapa yayi? Pangrengkuhipun ingkang Rata ing Dorowati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Dorowati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinjo dhateng Projeng Dorowati kaecana jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi. Dorowati karengko kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyos sing pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sak mangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi keparang kawedharing akathah tumunten kababarna nanging mlayu wadipun mraping pura kadang sentana miwah Ayoka ing Ngamarta monggo Koko Prabu kula kanthi Pasita rum kasiring samirana mri Sekar kadung oh ngas gandanyo aras renaning griya oh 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 dosaken kagiat raos sing manahipun ingkang raying Ngamarta krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa duka Koko Prabu mengkusur raos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Dorowati yayi mugi andadosna ing kawuningan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelenggan ing dinten sak mangke menika
negari Ndorowati kados ketaman Melaking Jawata. Negari Ndorowati kados ketaman Pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Monggo sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandiring katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang raka nglampahi sarenatri narite sesemek on raja mola bebantal boto sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun ing raka Ndorowati. Nyuwun pamunten Yai. Mboten marep-arep pisan dhateng aturipun Yai Kresna babar pisan mboten namung wanci enjing Yai Prabu Kresna sampun kemarang sowan wonten Gari Manduro. Sarang kula suwuni priksa apa to sababe dene Yai Prabu kemarang rawuh ana ing Praja Manduro. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih negari Ndorowati ke Taman Pegebluk mongko madal saliring usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Manduro sowan dhateng negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi utama badhe aturipun Yai Prabu Kresna ingkang kunjuk paduka Yai Samiaji. Sanget boten nginten bilih negari Ndorowati ke Taman Pegebluk ngemadal saliring usada. Tuwin kula mboten badhe ngetingalaken labetanipun Yai Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Yai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Yai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yai, seru sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura wonten sukulilaning penggalih paduka Yai Prabu hambe bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yai Prabu ing Ndoroko. Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mula ingkang saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sanggyaning para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sak mangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sak kadang supados saged ambirat penandhang ing tumanduk wonten Projing Ndorowati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada pusaka negari Ngamarta. Mengkaten Koko Prabu kasinggihan mengkaten Werkudara. Nggih. Munggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Kelima Sada kinarya tumbal wadaling Projing Ndorowati. Mbarep kakangku. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadhang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetarenan kalu Kresna kakangku. Mulih ento panjen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada saka pangiraku mara kangge paringna. Paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndorowati bisa padhang, kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas. Ya. Arjuna kula nun paring adab. Penemuning siadi kepiye? Mboten marep-arep pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kalian menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula wonten maring adawuh. Mara siadi darbeya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Kelima Sada menika dados sarana berat penandhang negari Ndorowati. Menapa mboten langkung prayoga menawi pustaka Jamus Kelima Sada menika tumuli caosaken dhateng Koko Prabing Ndoroko. Yayi nakula iya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula nun maring adawuh. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang ira kabeh iki? Kula nun mangapunten. Menawi dipun keparengaken lan palilah paduka Koko Prabu, kula gadah pemanggih ingkang sekinipun benten kalian para kadang sedayanipun.
menapa dipun parengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Stewo yen perlu moro maju Dimas Ragil kadangipun kakang ratune ratu tama padhe-padhe lino Pranayaka Tiasraharjo panegare becik-becik parandene tandati Taliase kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang reribeti ong ong Yai Sediwa darbe penemu apa non amit pasang kali mantabit tinebena ing ladene dumawang tawang-tawang nuwun mapunten Kakang Prabu ing sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Kakang Prabu ngengingi babakan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada anggenipun badhe dipun sonampil dening Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten sepisan kula badhe munjuk atur bilih pusaka pustaka Jamus kelima sada menika menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus lima sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejaipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring pusaka badhe dipun suwun ngampil dening Kakang Prabu Ndarawati kula nuwun mapunten menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun kados mekaten mbok menawi kula ikhlas mbok menawi kula ikhlas namung gandeng pengendhianipun Kakang Prabu Ndarawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal Kakang Prabu nyuwun mapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada mila menawi Kakang Prabu Ndarawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun mapunten menawi Sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Lima Sada Kakang Prabu Sedewa wonten dawuh aja kumo lancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae kowe ngerti ora Kresna kakangku wis sapa inggih menika kadang kula sepuh kejaba kadang mutuwa menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa ateges Pandhawa isa kaya ngene kahanane mergo dibantu dening Kresna kakangku penang apa yang ngatasi Kresna membutuhake pustaka Jamus Lima Sada teko kowe gundheli pusaka negara Ngamarta nyuwun mapun ten Mas kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggundheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun mapunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun mapunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nang atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kaliyan Kakang Prabu Ndarawati mboten namung samangke kathah telik mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ing namung badhe miprili dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas wah jagat robat lho manus maning gagalan lah arepe dhewe. Lah kok sekelimah tembung ing Sedewa kok nyelentik talingan ngilani dadane wong Ndarawati. He Sedewa, wonten dawuh Kakang Prabu. Mesthine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndarawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawung Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan.
Wiwit Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom, nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Prabu Durawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedong jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubrio karo Yai Prabu Durawati. Ngono mampunten kok Prabu. Kulo nyuwun mampunten. Menapa kula aturaken meniko adhedhasar bener ki mawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, kula nyuwun mampunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi. Kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora ngrilakke pustaka Jamus Klima Sada. Tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jelamprung, luwe-luwe kowe wani karo Kresna kakangku. Nyun mampunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih, teko kula dipun lepataken menika dados pundi? Kula nuwun sewu lho Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsaan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih, kula nggadahi hak matur ngersanipun Kakang Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Kakang Prabu Durawati menika nyuwun pustaka Jamus Klima Sada kinarya sarana, kula ikhlasne lenggo tumbal, kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas, kowe ora nglilakke pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kalian panjenengan. Menika mboten wonten gandheng cenengipun wantun kalian kadang sepuh, menapa mboten menika mboten wonten gandheng cenengipun? Menika pemanggih, pemanggih kok digathuk, gathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kakang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gelat. Pintro Jawa Langit kowe ora menang karo Werkudara. Setiwo. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene mergo pambyan ning Yai Prabu Durawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Yai Kresna ora mbok etung ki karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajenge tangane tangan menipun niku boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Kakang Prabu Durawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa le gawe apik karo Durawati ya kudu ditung. Wah, jan kuwi pancen nyayel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Iya. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhok siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih, kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa, kula tetep bat puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menapa mutek se piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus Klima Sada dipun asta dening Kakang Prabu Durawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek neng kene. Nyuwun pamit, aman. Suwem nyung ambrengeng kati karonan ing kaswase dosang kondo astrat mojo ong
Longlong lalu mangulati Suryo mangrangsang. Werkudara, aku tak takon karo si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas, sing dadi ratu ning Amarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangnata ya kuwi sing jeneng Werkudara? Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gotang piye? Pandhawa kurang siji. Monggo golek sak sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone ninggal negara Amarta. Aku ngerti pambegane ragil. Mengko yen wis tentrem adine tumuli bali marang Bumi Rotawu, wis ora sambo gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi. Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Yo, mengko tak goleane. Iya ya Dimas Koko Prabu, Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tekesipun kula mboten badhe. Kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karena kisahipun kadang kula Yayi Sriwa. Namung semanten gandeng mboten wonten ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Raka Indrawati Kejawi namung damel tentrem negari ing Indrawati tumuntun sak mangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasampunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Malah sak mangke menawi Indrawati sampun ketinggal padhang. Kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada bebarengan kan kadang kula pun Werkudara kula nyebadhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winayu ing asepi oh Koko Rabu menawi kula mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klima Sada kula aturi nampi. Sasamunipun ing Raka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrawati. Koko Prabu. Nggih. Sawetawis Koko Prabu lenggah wonten negari Amarta rumiyin. Mangke menawi sampun padhang lelampah negari Indrawati, tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Aja suwe-suwe Kresna. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara pun Kakang nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati. Arjuna pun Kakang. Nata Ndarawati sinambi amundi pustaka Jamus Klima Sada ingkang mesti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma sepi samun madyaning Gatulaya samya goreh rongah mring penggali ing piyambak-piyambak krana mengkring sang nata ing Ndarawati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora numatan prakrake gajah medhun saka wandilan kejawi utusan saking Karang Kadempel nenggih kelurah Petruk Kantong Bolong Sumamono kelurah Bagong nyerwebeh nyerwebeh pindho soto Metarangan. Sampai
tata trap silaniro. Ngaco maken astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe pranto yen ngandika magawe pranto Werkudara. Nggih. Mengker koko Prabu Indrawati. Lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong. Wah, kere-kere dong apa iki? Suwan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong timbalono. Kuwi kadine apa? Apa duwe karep sedya dhewe? Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakno. Yo. Petruk Panakawan Petruk padha rajo sak praptaniro Panakawan. Nun amit pasang kalimantabe tinebina ing ladani dumawaing tawang towang sinuwun. Linepatno ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kula kepareng ngaturaken sembah sumung kenging pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Panakawan Bagong padha rajo sak praptamu. Werkudara, opo? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing timbali? Sinuwun Punta. Bagong, nan. Padha rajo sak praptamu, Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawaing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king dak dangu. Lho, lha pripun? Padha rajo sak praptamu. Wilujeng. Nering sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Andel ora iki. Aku ngomong to mau. Mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu areman. Edian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe. Wah, Petruk padha slamet tekamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk ndak tampa. Bagong. Nun. Padha rajo sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok totok. Wah, aku ngono kuwi mergo tresno karo kowe. Tresno kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahku du, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna ro abdi ngono kok mak jelu. Moko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Kedhe tenane. Cleng ngono nang endas ya, Tru.
ya di ngapura ndara iki tresna karo kowe ya. Pengetunipun ndara werku ndara wilujeng bekti kula kunjuk. Ya penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Den. Iya, Petruk. Bagong padha raharja. Pengetunipun ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha raharja sak pratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Wow. Sapa, Gong? Sinun Prabu Baladewa sro tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha raharja sak pratamu mak peng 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 nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya kowe. Nggih pun menengo ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano. No nggih. Bagong padha raharja. Ngendriman dalam Baladewa. Ah, jan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggon namu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Aiyo. Srone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilekke salvo-salume. Apa? Apa gong salume? Volume ya salume. Ora sastra-sastra wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogane mulungku. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem. Ana wigati apa Petro? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petro. Ong. Ong. Suram-suram Dewangkara kengken ler mangus wakang layon dinyo ilang kang manise wadanane ro layu kumel kucem rahnyo maratani oh. Sangat ngentikane Bandara Puntadewa Petro. Sowanen nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhihe ngati kula. Ayo. Tulapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Onopo Petro? Mungkin dadas nang kawiningan. Ata mundur. Ponanten sewulan niki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olah raga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petro? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Lah niki nunggu sesasi ale gareng kale Bagong bapak. Ya Kang. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lah bingung.
Njo Petro, monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat. Nika kula umbeni diapet. Ya, Kang. Anggere wetenge lara, nak umbeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya, bareng sawijining dina kula tilem, gareng tilem Bagong ya turu. Mergo wis pirang-pirang dina ora iso turu mergo nunggu bapak. Dumadakan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam setengah loro nek mboten klentu. Setengah kalih dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petro. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus barengan bapak ngendika ngenten iki. Petro, kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene. Sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dit mangkato. Bar ngonten niku terus bapak ngletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngoteng-ngoteng teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng sawang ning Pandhawa gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula ya melu lara Bagong ya melu lara Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti no dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satriya ingkang ateteken nati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dateng kesaenanipun bapak, ngertos dateng budi pekertinipun bapak anggenipun tansah bantu dateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa mboten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas mboten wonten. Mulandara kula suwun kanthi sanget. Ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten iki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas sature Petro. Lah kok dadi atiku keloro-loro yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku keloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngonten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Mula nyuwun mampunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngonten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalihe bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya, Petro. Nggih. Ning aku njaluk ngapura ya, Petro. Sebab yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso?
mergo etungen Petro ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga, tindak? Iya, Petro. Mongko sangertos kula, Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan niku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusi to gong kusi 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 kusi. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku kok lambene ora putih. Teles e? Oh iya wis. Mau katok-tok aku. Sebabe pripun? Petro Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada Kinarya Tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegeblug. Nggih, terus rawing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang gondheli pusaka Jamus Kelima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa gondheli pustaka Jamus Kelima Sada mboten entuk dibediyasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Kelima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula Pandhawa bakal asor derajate, luwe-luwe ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku terus. Nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabing Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabing Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Kelima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku Ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sak mangke menika sing prayitna ngati-ati ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos, ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandheng Sinuhun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuhun Prabu Ndarawati menika malik tingal, merga Sinuhun Ndarawati menika isih wujud menungsa, sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngaten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti. Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadang utawa pepunden ming jadi pati. Nggih. Tumuli werku dara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging werku dara adre nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep gondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petro. Ring perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentolo nundung keng rayi ragil niku nun sel kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngebote karo Sinuhun Prabu Ndarawati sampean mentolo nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan pirsa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu.
aku jaring para sepuh tresnanono adimu kualon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rino. Yen kowe tresnani adimu kualon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rino. Lah kok kowe tegel nundung terus Dewa? Wah, Petruk tangane nuding-nuding, nuding-nuding ya men. Nek ora dikonone sampean iki ora kapok. Dadi sing marahi Sindara Werkudara marah besar iki. Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendelong apa? Mendono wae. Sinuwun pun ta Dewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung terus Dewa iki mergo dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho, lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya, Gusti. Niki kula njaluk njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Drasdewa. Nek nganti Pandhawa niku gotang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa lima niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku lima cacahe manembah niku lima wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep mong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalin Ndara Werkudara, ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantri mamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis anu mumet ya. Terus saiki kula takone anane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek anane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa lima cacahe. Mbok menawa Pandhawa lima cacahe iki dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Arang Kadempel bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange loro niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sik aku ronde kata-katae. Oh iya iya. Karo mikir karo heeh iki nang ronde kata-kata sik kok iku terus kesir terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Yun. Nek nganti bapakku lho mboten nonton. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing luput kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol. Lho. Bol piye? Jenemu Baladewa Dundang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok tadi kowe ngucap nek mati bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus itu salahnya aku dasarmu apa? Nah kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean. Nek sampean ora netangi kamurkaning Ndara Werkudara tange nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mbayang Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati ning negara Ngamarta. Mbangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora Truk. Nek arep mati mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Moh anakku cilik-cilik. Oh iki ora lahir batin belane bapak Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki perlu dirembuk, ora mung dirembuk. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampean ora sudi. Wae. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Truk kene wis panas lho, Truk. Heeh. Ono digawe gayeng, Truk. Kene wis mulai panas lho iki sarutan tantangan lho. Iya, iya. Sampean kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa. Ora sudi. Lho. Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundungne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Nyeng Roko Prabu Besil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean, nepsu sampean ditetangi dening Narendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampean kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo Gong, wis gayeng iki Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara muni ora trimo areng apa iki mung kari sak kata dadi. Nggon aku tak damekke wae ya Truk. Aja. Aja kok.
dame ke piye to? Ben aku gak gawe ne dame wae aja. Wis gayeng kok digawe dame ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir mari Petruk ya areng opo? Eh, lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ha, golek ya apa ora? Tinimbangane Bapak Sedo mergo ora kerawan para Pandhawa. Luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning arepe mbarep kakangku. Wah, wani karo werku Dara. Nek endi papane wong neter kanthi dayan alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk apa werku Dara sing tekani pati. Gong, eh. Iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho, piye to iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Kok. Weh. Kok cangkem e, Tru? Asale ngeyel kowe ora. Madhep rono? Ya, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe werku Dara. Aku bola dewa ya, nggawa alugara ya. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke nek sampean ora gelem golek Ndara Sedewa, kula nyuwun mampun tetep wani karo sampean. Petro ora mlayu tak deplok ndasmu. Dar kowe. Kapokmu kapan kowe? Hmm? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Ha. Tak anggap ming siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Rumangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek sing nganggo seragam SD, wiwit lulus saka SD pakel kene. Ora tahu aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya ning SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petro wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mar, kae, mati mulo kae aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Kena ora gendono iki engko ndak lelimbukane kewengan. Yo. Cekak-cekak yo. Limbuk arung karuan gayenge. Oh iya ndam yo. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Eh sirmu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya ora weteng Karang Kajempel. Rawe, rawe, rantas, malam-malam bakal tak putung. Wani kalau Baladewa, sing tawa dene awakmu. Wah, dalah. Bagong wis ngalake pro Baladewa pesanan Sanjara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasati iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Ning ngendi? Pamane netar kate ayo. Jemetu Jawa tandinge kri Jawa. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti kok ora boleh mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main seki susu. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kalau nyajen-nyajen periksa jen ceritanya ngonten-tenang loh. Iya Bagong, pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundung lunga. Wonten ingkang netangi kamur kaning Werkudara, Koko Prabu Baladewa. Eh, diantaran. Kodoh kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta.
dudu Ngamarta ning Mandura. Heeh, anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nile ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo Bagong? Mulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 506. Ning kok nul mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng. Do cilaka iki. Konangan iki. Ah tak tambahi nol dhewe bolpene biru. Mongko 05 ne ireng ya wis. Niku ngono niku pas nulis dit niku bolpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nekula wonten maring dawuh. Undutna Prabayadana iki istaken dawuh. Nek ora ngono bola-bali Bola bali pamit wis ora dipercaya. Kudu nganggo cara. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti neng tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macam-macam. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mengke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar iki momong aku pirang-pirang tahun nek ming nukoke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar kudu mbeni ro ngemplek ra wis modar. Mane ming gerang-gerang, paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Nyon tambahin pangestu nggih, Den. Iya, iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nun nggih, nyon pamit, Ndara. Iya, iya, sing ati-ati pono.